kula tetep mboten saged dangu wong kula nggih dajeng nderek ngaji. Lah ngoten ta? Intine ngeten mawon, wong urip nang alam donya niku usaha. Usaha ati kita sami ngene yo. Nek weruh sedulur tangga teparo gek seneng, ayo atine dhewe kudu melu seneng. Usahakno melu seneng. Nggih Bu nggih. Usaha melu seneng. Ning upama weruh tangga teparo sedulur gek susah, mbok yo melu susah. Ora malah diwolak-walik. Nggih mboten? Tanggane susah malah meneke modiar ya. Kapokmu kapan? Sono apa ora ngoten niku? Wonge ya teka. Oh ya wis, nang sarwet kelengkeng. Oh kae Pak. Denger ngawur wae. Gitu. Bareng tanggane gek seneng malah atine susah ra karuan. Niku mula wong urip nang alam donya niku tenan. Mbah Kiai pundi mawon, pepunden pundi mawon, mbok mengke panjenenganipun simbah Ki Osman Ariyallah Al-Hajj. Niku nek ngendikake bab ati niku wis mesti meh padha, nggih mboten? Kon dandani ati, kon dandani perasaan supaya urip niki iso memes, urip iki iso tentrem, urip kuwi iso ayem, nggih napa mboten? Leres ngoten niku. Cocok matuk wong salwangsul para pepunden ngendikake lara ning lara menungso nek wis lara atine rusak ing rusak menungso ya nek wis rusak atine nggih napa mboten mung lara panu angger panas ngoten niku teko dipe nggih to angger garing kerik ngebendho bare diobat napa nika jenenge Bu akal panak ya niku marine nek wong lara atine dobatana kowe angel marine mula alhamdulillah sonten iki sekaligus wonten panjenenganipun simbah Kiai Usman Ridho dalan panjenenganipun simbah Ki Muqaddas Mutasor muga-muga mengki awak dhewe sareng-sareng dandani ati ya Bu ya cocok matuk tegese apa supaya urip nang alam donya niku imane dikuatake. Ngoten. Iman yang tertinggi dengan Allah niku menalika menungso bisa iman anane takdir Gusti Allah. Rukun iman kuwi mau ana 6 sing nomor 5 iman anane pesten. Leres mboten? Sareng khairihi sareng wa syarihi minallah. Apike pesten alane pesten kabeh saka ngarsane Gusti Allah. Allahumma mula nggih sonten iki sepindah kula namung titip omong dhateng pribadi kula ngomongi kula dhewe umum dhateng jenengan kabeh ayo atine do ditata nek ana tangga teparo sedulur seneng ayo do melu seneng nggih mboten do melu seneng ora semang kepriye ora semang dadak tanggane tuku kulkas atine adem panas malah ngomong alah kake mung pintu 1 ngono lho 1 2 padha ademe nggih mboten ngono kuwi temenan atine ditata sing apik tanggane tuku Tegal ya wis kudu melu seneng alhamdulillah dene tanggane iso tuku Tegal sawah leres mboten kadang ora ya tanggane tuku Tegal lah ragumun wong arep tuku Tegal jajal kuburan murane ya murah paling arep ngubur dheweke nah niku jenengane ati sing wis lara leres mula yo sore niki lelagon sekedap kalih simbah Kiai kajenge ngunjuk kalian saha dahar saha ses nggih ngoten nggih kula ya tak ngumbi nang panggung kali kanca-kanca tombo ati akal limang warnane iki mumpung urung ngiringi panjenenganipun pepunden simbah Ki Usman Ridho kuwi tak kandhani vokal-vokal loro kuwi ya to 2 ekor kuwi rungokno ora mirang-mirangke rombongan jenengane vokal harus mengiringinya nggih mboten iya apa ora ya kudu siap limang warnane ngono
Malah miki disumpelke nang lambe ngisor. Maca Quran angen-angen sak maknane. Ndak toke meneh. Karo panitia ndak ditoke meneh. Ping pindhone salat wengi lakonana. Ping telune ngaji karo Mbah Musman Rindo. Iya. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin ngadatama ilmilah isolatan ta'imat yang ditawami mulki. Langsung jujuk ping papate dikir wengi ingkang suwe ping limane wetange ra luwe ana salah sewiji bisa anglakoni insya Allah dongane ten sembadani sareng ya salate Bu. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin kata fi'ilami lagi salat makam bitawafi mulki lagi. Pun muga-muga ya Bu ya wong lara ati iki pancen tambane ya siji maca Quran. Aqraul Quran fa innahu ya'ti yaumal qiyamati syafi'an li ashabihi. Wacanan Al-Qur'an, sapa sing gelem maca Quran, Quran akan hadir besok di akhir zaman, akhir dina kiamat, nang dina kiamat Quran bakal dadi penolong. Allahumma wis lara atine malah glendeng tanggane. Cok ana apa ora ngoten niku? Walayu. Pancen angel kaya yo. Apa nenek ngumpul-ngumpul kain muni kon maca selawat yo angel jaman. Padahal karepe mono karepe nalika do kepethuk do salaman ya to. Yuk syukur bagi wasiat-wasiatan. Syukur-syukur lho yu nalika salaman assalamualaikum ngono yo aja dijulke aja maca wal asri innal insana lafi husrin illa illalladzina amanu wa amilus sholihati wa tawasbil haq wa tawasbil sabr. Nek iso. Ngono, ping pira? Ping 40 nek. Lah wis kurang salah lah mumet. Waktu wis angel nggo gawean wis angel. 40. Lha to pendak. Ane nek ora iso ya wis teko maca salam. Ngendikan sing sekira ana mangfa ngate nggih napa mboten? Wong ngomong niku kudu nganggo patokan. Wong ngomong kuwi kudu nganggo waton ora waton ngomong. Nggih napa mboten? Aja waton karena sakniki niku nuwun sewu. Akeh maksiat teng alam donya. Akeh perkara ora apik nang alam donya niku sebab menungso wis angel nggone ngreksa dilalah lesane mingkem jempole udik kadang cok ana apa ora nyindir kancane ning lewat status ana apa ora wonge teko ayo jujur oke mbok nek pancen ana masalah ki ora semang liwatke status tun ya ora langsung wae domongke karo sing bermasalah leres mboten lah kan secara otomatis liyane ya melu maca melu tersinggung ya ora nagih hutang nggon kancane liwat status ya toh tun utang nundang balekake liyane ya
nyinggung perasaan. Ngene mboten. Wis pokoke do ngati-ati saniki intine ora muga-muga awak dhewe iso nuwun sewu lah apa sing dadekake urip nang alam donya tentrem awak dhewe saged nindakake saged nglampahi. Allahumma amin Allahumma. Yo nek pancen ora iso ngomong sing kelawan apik fa idza syahida amra falyatakallam bi khairin aw liyasmut. Nek pancen ora iso ngomong apik mendel mawon rasah do nimbrung ngene apa mboten cocok ngati-hati lho yu temenan soalnya tak lirik jenengan ki lambene tipis-tipis wong wadon ki nek lambene tipis ku cerewete setengah modar beda karo sing kandel-kandel ya ora nek sing kandel awak ilmu ora cerewet ning dableke masaal mula wis bab nanggon lisan hati-hati. Ingkang angka kalih awak dhewe supaya bisa tentrem nanggon urip nang alam donya tentrem keluargane tentrem nanggon masyarakate hubungan kita dengan hablum minallah karo Gusti Allah ya ditambahi apike ngene mboten niki wong wis arep poso barang mau Mbah Lurah ya wis wangsit wasiat do tata-tata nggo ngadepi bulan suci Ramadan. Yang mana bulan suci Ramadan tersebut ini adalah semua tingkah lakune menungso nang alam dunya untuk sementara niku ya iso sak teruse dokon nglakoni nggugu kersane Gusti dahar ngunjuk ya kon manut peraturan nggih mboten. Nah saiki nek dipikir to yu upama jenengan niku jam 3 sore wis rampung ling gawe kolak waloh upama gitu niku jenengan keadaane gen poso Ramadan gen poso wong ora ngundur gek poso kolake dhewe waluh ya waluhe dhewe sing gawe dhewe nek jenengan gek poso ngono jam 3 apa ya oleh klukap-klukuk nicipi kolak ya ora oleh didahar sahai oleh ning ngenteni lebar maghrib nggih napa mboten ana meneh sing gampang niki tak jujuk bojo ora hehehe kandhani iki engko nek ora paham malah do repot malah do ora apa-apa nek ngono sing batalke poso kan madang karo ngombe karo udut nek ngono kuwi ora batal awan-awan ngono-ngono kuwi tetep ora oleh senajan bojone dhewe maksud ora ngono-ngono kuwi ya ngono-ngono kuwi kok ora maksud yes kene kowe mlumah kene tak parahi kene cepet mlumah kene mangkel ngrasake ora maksud mosok kudu kon praktekke nang kene ayo viral kok ya ngono-ngono kuwi lah pokoke ngono kuwi kowe ki mudeng ora to engko takon karo Mbah Gusman niku wau sing dimaksud ngono-ngono ki napa ngono ku matur nggih ngono-ngono kuwi ki ora oleh awan-awan nggih mboten bahkan jenengan kenang dendra lho temenan senajan bojone dhewe arep ngono oleh ngono kuwi oleh Ramadan ning tolong ngenteni lebar masalah lebar traweh mosok lebar panas ngene lah ya wah edan stres ki bocah ki ya ampun jenenge lebar masalah sok ngene masalah ya oleh ning ya kebangetan Allahu Akbar ayo kok lijan hawa banget to karo ngono-ngono kuwi niki priye Kang mau yakin ora ngawur wae ya ora bar madar traweh wae lah bar traweh mas kon lah sak karepmu lah bar marib luar Masya Allah ora awur-awuran oleh ngono-ngono kuwi oleh ning lebar traweh ya Bu ya wis muga-muga apa sing awak dhewe ditata karo Gusti Allah muga-muga kabeh iso nindakake Allahumma amin ya robbal ya sing nomor telune krana kuwi hal napa sadranan muga-muga tetep eling karo arwahe ya ya wong awak dhewe ki ya urip nang pundi desa pundi niki Sanggrahan ki ketoke mono ya nek modele wong-wongane lho niki ketoke duwe sawah Tegal ya tetep iki nuwun sewu lho
Ikin warisan toh. Walah ora semang gengsi. Teko ngaku wae. Wong model-modele wong ki duwe dhuwit akeh karo ora ki ketara kok. Nek wong duwe dhuwit akeh ki mlaku tegak kaya Mbah King Usman Rindo kene. Didakan yakin. Tenan. Oleh tindak kan tegak ngene. Iya. Didakan. Alane mlaku liyu. Apa meneh mlaku karo nyaking soling. Alah, blek. Ya sorry. Wis efeke ngak-ngek. Wis ganti ya syukur. Ngono nanti Kang nyoling. Ngono kok oleh muni lepar lelang Tegal. Del. Ora percaya Kang, maaf. Nek adol aku percaya. Mula iki sing terakhir kula mau ngelekke muga-muga awak dhewe tetep eling karo arwahe. Allahumma saben malam Jumat. Ya, lebar iki mbok ngaji sareng-sareng nggih karo Mbah Usman Rindo. Kula dangu banget mboten pinanggih kalian Mbah Yai. Cerewetan. Ahli kubur tilik ngomaye. Ngarep-arep banget wacan Quran sakalimah. Ngarep banget wacan Quran sakalimah. Yo al-difa ngono sholli wa sallim iman ala amata sholli wa sallim iman ala amata lamun rati weng banjur bali mrabes ni weng bali yang kumpul nyung hidangan tangisa lamun rati weng banjur bali mrabes mili bali yang kuburan nyunggi tangan tetangisan bali yang kuburan nyunggi tangan tetangisan salli wa sallim iman ala mata salli wa sallim iman ala mata bima wahada lanjut banget teman anakku mantuku apa ora wirang macul sawah warisanku kepak teman anakku lan mantuku apa ora riko macul Tegal warisanku apa ora riko macul Tegal warisanku sholli wa sallim iman ala madan sholli wa sallim iman ala madan wal ali wal ashab bima sepidah melih terakhir bima lamun aku bisa mulih ing alam doli kabeh Tegal sawah sing isih ana lamun aku bisa mulih ing alam dunya tak doli kabeh
tegar sawah sing isih ana duwite tak sangokke kabeh karo Kiai Saiful Asik-asik iman ala mada salli wa sallim iman ala mada wal ali wal ashab iman qad wahada wal ali al-ashab iman wahada. Bu, jujur dalam hati, ku tak ingin kita berpisah. Tapi tak mungkinlah kita di sini terus. Maka yuk siapkan hati kita, siapkan pikiran kita untuk bersama-sama muding ilmu datang panjenenganipun Simbah Kiai Osman Ridho Al-Hajj. Ngoten nggih, langkung sepuh, langkung alim, langkung sedantenipun estu kaula Al-Jahil Al-Fakir Syiful banyak kekurangan kekhilafan, mohon maaf sebisa-bisanya. Air mata menetes hanya untuk orang yang kucintai. Tapi sebenarnya hati juga senang karena ngaji sedih podo jatahe. Ngaten nek sakit dilatelaken. Nasu minallah wa tungqori. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.